Oh iya, gasku sing siji kek entek. Bari kita antreke, nek kok gak diantrekno, aku rak komanan gas soalnya gasnya aku gas bersubsidi. Nah, iki gase tak antreke sik engko selak rak komanan. Ada berita kok iso-iso aneh-aneh wae. Pak, aku meh ngantreke gase, engko nek awan malah aku rak komanan. Jadi kita antrekno sik ning nggon pangkalane kono lho. Aku iki gak ngerti apa piye. Kan wingi wis diarani wong, diarani ditungake wong nek bawah. Nek wong duwe iku ojo tuku gas 3 kilo. Tukune sing warnane pink. Gas iki kan kanggone wong sing ora mampu ngono kae lah jarene. Berarti ini ditandani supaya nganggone gas LPG sing warna pink. Ngono lho. Ya wes berarti iki gase kudu tak ijolno sing warna pink. Iya, ijolke sing warna pink. Nek no warunge oleh ijolke. Alah Pak. Wong anane gas ijo ki ora apa-apa, ora kudu gas pink-pingan. Ku nyatane wae ning kono wae gas pink wae jarang. Ngono. Ya wis aku manut wae lah terserah. Wong kondisine gampang sing ijo ya ijo lah wong duwene tabung ijo. Antara sesuk nek apa bayaran gajian lagi tuku sing tabung pink ngono ae yo. Lah iya ngono wae dadi rasa dike susah. Meh wong sugih, wong biasa, wong anu ki ora kudu nganggo gas pink. Wong iki lho, gas subsidi ku malah akeh sing digolek kok. Wis rasa diurusi omongane wong liya ki rasa diurusi. Ya wis ndi salah tak antrekno kok debat masalah gas pink. Wis kono lendeng lunga.